Masak cabai gendot ala Teh Santi. Assalamualaikum. Di depan rumah ada emak yang kaget. Lagi ngapain? Wah, lagi arep syuting aku, Mak. Dibantu dengan kesigapan Pak suami. Wes lapar. Goreng-goreng dhisik, siap-siap bahan. Enek cabai gendot, ebi, lalap terong yang udah digoreng, bumbu-bumbu dikupas tuntas. Nek dipikir-pikir cen kurang gawean, masak ndadak turut nggon kebonan wong. Wes lah ben, yang penting masak. Tak pitikane cabai gendot beli 8.000 segitu guys. Bumbu-bumbu enek bawang merah, bawang putih, dan kanca-kancanya. Dapur sudah mati kembali. Gampang, nanti tinggal dihurungkan kembali. Mama, mau. Bocah cilik sing ra gelem ketinggalan. Cabai gendot jangan lupa dicuci bersih. Kemudian kita cepakkan dulu di sini. Nah, selanjutnya kita mau mengulek bumbu. Bawang merah, bawang putih, tomat, kemiri, terasi, uyah, gula, micin, diulek nganti lembut. Tak pandorane aku karo mangan bebayan dhisik. Nah, saiki cedhek genine wong wis karek goreng. Sreng, bumbune digoreng nganti harum. Sebelum harum jangan lupa dimasukkan ebinya. Udang rebon ngono ke lho. Sik 1, 2, 3 biuk sithik-sithik. Nah, 2 biukan ae. Serasa akeh-akeh wong cabene ming sithik. Nah, kita lebokkan cabai gendot yang sudah dicuci bersih tadi. Joko serangka-sereng jangan lupa ditambahin air biar bumbune meresep. Ditambahi kecap sedikit. Terus ditutup, diungkep ben mateng tekan jero-jero. Nah, kae cah-cah kae lagi dolanan nang lapangan bola. Sebelah kono kae. Kabeh dong lumpuk lanang wedok. Duwe setane dhewe-dhewe. Kuwi sesuk lek ditanduri omah ya ora enek lahan bermain. Nah, ujuk-ujuk mak jedundul. Kok wis mateng? Lho, wis asat to. Kuwi ciri-cirine wis kempot ngono kuwi. Wis deret kasus mateng kuwi, wis aja asat-asat. Nah, walah, alhamdulillah ujuk-ujuk nang piring to. Menggoda. Ayo maem dhisik ya, maem. Jangan lupa karo iwak asine. Rasa oke-oke. Maemi ra perlu akeh, sing penting wareg. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih ya Allah. Ya Allah, panas tenan to, panas ukur kapokmu to. Nek ulangi bismillahirrahmanirrahim. Nyam. Jajali. Nyam. Pedes wer. Lumayan lah, enak mamam. Wes ya, sesuk ketemu meneh. Dadah.